1000 mesake Gebi. Gebi awet di awan. Ora apa-apa kanggo kowe lah sing ngomong kae. Suarane entek. Ya kowe nyanyi orene dhewe ya. Ayo ya harga diriku siapke. Ya, bari kungko kanca-kanca Paeja Bendo Salin ya, persiapan kanggo Paeja. Hati-hati iki bocah cilik-cilik ya. Engko nek sing kudu ndableg wis susoni karo Paeja iku ya. Mas Kasanova matur suwun, Mas. Wis sak bare ya nek ra urung bar aja muleh. Kae Mas Kardoyo kare ning kono kae tunggale ya. Kae keluarga besar sing Jakarta ya. Kae Mbak Kis karo kanca-kanca. Ya, wis. Mbak Kis engko oleh badut kene oleh ra apa-apa. Engko genteni Paeja ya ra apa-apa ya. Ayo. Monggo, Gebi Kilova, harga diriku dibentara sekalian. Wahyu Tunggal Jaya, mletre, mletre. Tetes. Spesial buat kawan-kawan
bersama DJ-nya Yagi and Frank. Buat teman-teman Foreng, Putra Monas, kocok-kocok Sobas, Asik, Dio dan kawan-kawan, terima kasih. Oh alah, retinya ini bareng yuk. NB Video Shooting, terima kasih. Bebas Audio. Asik lole, goyang ngasih rame-rame bro. Awas, ngono nok terak ya. Asik ya di Genova. Marvel, terima kasih. Ayo, asik, asik, asik. Goyang, goyang. Oho, oho. Hoi, hoi, hoi. Asik, asik. Jarian ya bisa ngineki barang ya. Dengar Raisa sampai bawah. Sampai bawah Raisa ya. Oho, oho. Let's go. Asik, Zaki Frank. Ah, asik. Wahyu dengan saya. Ini bayangannya ya gini-gini. Juria kayak lo, penyanyi kayak, cari apa nyanyi? Pak Sinten, kayak, mak kayak.
Jenenge Mak Juliah iki. Oh, Mak Juliah. Ora Mak Markona, Mas. Ha kae bojone Kang Sampurna kae. Duk. Ngaduk tenan. Kae nyanyi gancane kae. Wes ayo. Ayo, Mak. Ayo. Joget sik, ayo. Yo, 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 yo. Goyang, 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 Mak. Asik. Oi. Ah, awas, awas, awas. Ayo, Mak. Awas. Awas senjata katon. Asik. Ayo, ayo. Loh, dia kudune joget to, Mak. Lho, joget ya penake ngono. Oh, kerinduan aduh, malah mbek aku iki. Kerinduan, Om. Hah? Engko wae diempat. Ayo, sini. Ya wis. Duit mbek mak. Ayo. Kerinduan, Jak. Ya, wis. Iki nek jane metune iki pas paejah iki pas iki jatahe. Ngene ta? Hooh. Ayo jam metu, Jak. Engko sik. Tetaboi sik paejah ben metu. Ya. Heeh, Pak Jae ben metu ngenteni sik dulu ya, Mak ya. Ah, cocok. Pak Jae lah metu, Mak. Mak, aja mudun. Aja mudun, Mak. Ngadene ngene ngenteni Pak Jae. Ya ya, Om, aku mangku ya. Ayo Pak Jae. Aku mangku, Mak. Wah, yo tunggal Jae mletre-mletre. Ya. Ayo, Jae. Ayo, Jae. Tunjukkan pesonamu. Awas. Iki padha iki ngisor dhuwur padha iki kok. Oi. Ah, doi, padha ngisor dhuwur padha. Ayo Mak Juriah, yogeti kono. Ya. Ya. Ah. Gusti sing manusa ora ngerti termasuk rejeki ya entuk 50.000
Iki 50.000 iki ana cape apa ora, Pak? Hah? Engko nek ana cap ndang balekno aja ya. Ah, Jah. Wes tok mongso durung. Durung ana golek sing ganteng kana. Ning aja sing penting aja tukang syuting lho ya. Aja Kang Kasan karo tukang syuting. Kang Irmanto ya ora apa-apa kana. Ayo. Ah, iki. Eh. Piye. Oh, alah. Kowe apa golek Joko Tingkir? Akae luru kono. Mesti ana kae. Aja Pak Mino. Weh, kae ora Joko Tingkir kae. Ah, ora sa goleki wonge ra ana ngibet. Loh. Loh. Oh, kae ning kono. Sing gawa kudung kuning iku ora Joko iku. Ora Joko. Loh. Saya gawa kudung kuning melayu. Ayo. Bokongnya dibenake, ya sing dhuwur dibenake. Nah ngono. Wes. Aduh. Iya. Lah. Padang. Ya. Iki mau brobos kondi mau. Brobos kondi. Yo, awas brobos. Eh, rasa deng. Malah lanang iki. Eh, kape ngopo? Salahke. Urung mulai. Ya ngono. Sing iki. Oh alah wes. Malah nyeripet kancane. Aja tumpaki, aja ditumpaki. Ditumpaki iki disalahke sik, salahke sik. Lo. Oi. Balik. Kualik kliru. Lah kok dibalik. Ndase iku buntut. Lah ngono. Eh. Wah, dipasno. Ah. Iya, ngono lah. Kiwat. Carry. Jaranmu carry. Iya. Wah, melu ngereok ki. Iya. Ayo. Ayo le. Golek mangsa kana, Nduk. Gayamu aja kaya wong lanang ya. Sing halus ya. Yo. Aja mak lebokke. Ah. Engko lek kliru Pak Nugroho,
Aja sampe keliru lho ya. Ada. Paling nama orang di paling nama. Ayo cah, ayo digoli duk. Nah kaya, ngolek keliru beda nih kono kaya malah. Kaya Pak Giyadi karo beda, ojo ditelawur ya. Ojo ditelawur. Hei cah, ini jaranmu piye nasibnya kok ngene. Awas, awas, awas. Minggir. Ah, sarungan. Awas, kebanggok, kebanggok. Banggok. Kayak warok. Wah. Wah, wong tua ini kayak warok malah. Wah, obek ini kono kayak obek sopo ya, kayak buti kayak. Nah, nah. Aja ring pawon lo ya. Aja ring pawon ra oleh. Nunggone Kang Priyo kae wae. Kae dudu anak loro kae. Gelem kowe. Ha? Gelem. Enam tumpak enam. Kualik, kualik, kualik. Eh, kualik. Iku kualik, eh. Ayo brobos ke kualik. Eh dingeti sik, dingeti sik. Eh alah alah lah dalah. Awas lah, ngono sing gendah jejeg ngono. Huk ya. Ha eh. Huk ya. Ha eh. Ha eh. A u a ra u. Wah padha iki, padha. Ah stel iki. Ayo, Dok. Apa iki malah mbek reoke. Hei, aja mutong. Aja mutong jarane durus aja mutong. Wah, entekno ngono. Ora dientekno. Alah. Wis. Ah. Tunggal sak produk kok entek-entekan. Iya. Ayo. Ayo. Wes wes balik ke, balik ke. Engko digawa mulai, engko gawa mulai. Nah. Thank you.
bareng ndi kowe? Hey. Ah. Syukur rasa noy. Ya gongnya wis lebar, wis jubek nang kono ya. Dumentok, dumentok i. Ya, kayak dipadake coba jejeran. Kira-kira podo ora dhuwur karo ngisor jejeran ya Ya coba jejer. Ya. Dah. Niki wau wonten Pak Mudhuntan nggih menika Joko Tingkir. Jaluk dibaleni neh kae Pak Nugroho lan sak keluarga. Nggih langkung-langkung nggih menika ibu sing kagungan kajat nggih menika Ibu Kurusrini sak keluarga ya. Nang cabaku siapke Joko Tingkir engko bariku ya kanca-kanca paeja paenem mlebu sebab iki jek ana permainan. Iki jam piro? Jam 11 wis jam piro ya? Orang kroso, ngene iki nek liyane ning kene lho diparani bapak-bapak kamaran. Aku ingin ane main campur sari ning kono diparani setengah 10 lebar. Ya wis. Ya Jayo, diaturke. Wah, gathuk iki. Matur suwun, Jess, Jess, Jess. Sayang, sayang, sayang. Wah, cocok. Walah. Nang, Cak Bagus, durung sunat ta? Tekoni ja, durung sunat apa urung? Durung ra? Nah, engko kon kandha karo bapak karo ibu, engko nek sunat nang barongan iki ngono ya. Lah iki bose ning kene. Hah? Yo ra? Yo. Ayo, monggo dipun laras kalian Wahyu Tunggal Jaya nggih menika satu lagu ya. Nggih menika Joko Tingkir. Monggo dados. Oi. Ya.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Kain usul kaya jah. Pantang mundur terus nyambut gawe. Neng Jeporo tuku ketan. Iki trito anak ratawan. Kamar kawet pedes tanan. Golek duit kanggo masa depan. Golek duit kanggo masa depan. Matur suwun. Kodok penike kodok moro. Jadi pikir aku arep miyo. Mangan jamur mangan koro. Aku jujur kowe ra percaya. Asik. Alatoha Rasulillah. Salatu wassalamu ala yasin habibillah. Ibu Sri, wahyu tunggal pantang mundur terus nyambut gawe. Pantang mundur terus nyambut gawe. Neng Jeporo tuku ketan. Iki trito anak rantauan. Lombok rawit pedes tenan. Golek duit kanggo kawinan. Neng ngisor wedung linjo. Paling ngabut tinggal anak bojo. Tuku donat neng Kalimantan. Tetep semangat kanggo masa depan. Tetep semangat kanggo masa depan. Godong kenikir godong koro. Jadi pikir aku arep rio. Mangan jamur mangan koro. Aku jujur kowe ra percaya. Aku jujur kowe ra percaya. Asik. Mbak Sampurno matur suwun, Mbak. Pikir apa? Ya. Ya, yuk. Ini sudah ya. Ini waktunya pun mepet. Ya, ini jam 10:30 luwe. Ha-ha. Wes ya mas. Ya, ini dilebokke Pak Ija, engko bariku. Ya, genten barungan. Ya, sekalian mangke tutup acarane. Oke, mbok pilih wonten salah klentunipun saking kaula lan sak rombongan. Ya, menika Wahyu Tunggal Jaya. Gunge pangaksami. Ya. Ya. Ayo, Jah. Jah. Wayahe jah kono, dadah kono, dadah, dadah, kecup, kecup. Ah, yo. Ah, ayo duduk. Matur suwun, Ibu Kusrini sak keluarga. Alhamdulillah. Wes pamit kabeh kono. Ayo duduk. Ah. Eh. Hey. Kono dijak, naik gelem dijak. Ya, ya.
Kang Hermanto kono dijak ya ora apa-apa kono Kang Hermanto lho. Wes wes. Bae cah bae nem munyil. Ya, mbah tua ya. Ayo matur suwun. Kagem keluarganipun Bapak Nugroho lan sak keluarga. Alhamdulillah, mugi-mugi berkah nggih. Ayo cah mulai cah mulai. Yo yo yo. Jogete yo koyok cawe edok ta yo yo. Kok jogete malah koyok buta iki. Oi, hei, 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 hei. Alah, wes ra genah. Wes, eh aja dinyeng, aja dhuwur-dhuwur. Oke, wong wedok kok iso. Wes, ayo. Ayo mulai, Dok, mulai, Dok, mulai. Wah, ini loro iki setel iki, Dok. Woi. Oi. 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 Ayo budal, budal yo, budal. Nah, kadane jak mulai. Kadane engko carry bis. Carry bis engko. Ngono sing rukun. Eh apa ring di kowe? Mulai, mulai. Mulai. Dah. Mulai iku dalane ngono. Ngono ngono dadah. Dadah. Alah. Ya. Bocah siji kok ndablek men. Gonge wis lebar ijene njaba. Mule wis ra ana ewange mule. Ewang ngendi? Goleki ora ana. Kowe ning jero kabeh. Ora ana kono kae wong nyoteng e. Wong nyoteng. Ayo mlebu-mlebu. Oh alah, iki kok nginep kene apa piye? Ayo mule ngene lho. Dalane metu kene ora metu kono, metu kene lho. Metu kene rene engko nek metu kono nengko, kene lho. Ayo, rasakno nek klundu-klundu ora, ora ana gonge ora apa. Aja mutung, aja mutung, aja mutung. Cawe dok ora gawe mutung. Dikit. Nglanger wae. Nah, dadah-dadah karo MC-ne kene. Dadah, ngono. Golek duit ya, Dok ya. Ya, sing barokah berkah ya. Ayo, mulai. Mulai. Wah, dablek men ya iki ya. Awas! Wah, nah, aku mau rawes kondo to ya. Nek mlaku dalane diingeti, Nduk. Diingeti, sing apik. Ya ngono. Bocah iki kok dablek men ora gelem mule ya. Jame iki lho wis mepet iki lho. Oh alah, malah tambah mundur. Cinceng, cinceng, cinceng. Yo, ayo mulai, mulai. Mulai. Mekaten wau tampilan Sangre Wahyu Tunggal Jaya nggih mriku arupi Parijah ya iki wis sampe paripurna iki. Wis alhamdulillah dulur-dulur poring lan sak kitaripun Kang Hermanto Pak Mino lan sak rombongan nggih matur suwun Mbah Sampurna matur suwun nggih. Alhamdulillah iki bolo-bolo palen kae ning ngono kae ya Kang Kardoyo karo sak rombongan Pak Priyo wis pokoknya komplit ning ngono kabeh. Sampun ngudi pangestu dateng keluarganipun Bapak Nugroho lan sak keluarga. Mugi berkah barokah ya. Matur suwun kagem adik sing dikitan, sing ditetak, sing disupit nggih menika adik Reinaldi Rehan Alfian mugi dadoso
anak ingkang soleh. Nggih migunani nusa bangsa lan agami. Amin. Ya, wis karek sak permainan gimana kau sing bareng. Bakdon niku langsung ditutup. Pamit nggih. Nah, ngono. Engko ndak. Walah. Wis. Ya monggo. Ora iso, Mbak. Gamelane irung iso padha kuning. Hai latihan ngene wae lek latihan mbek ngomong nutuk ngene wae. Waterku nek keliru. Jebul wong MC ngomongnya mbek ngene iki angel ya, Mbak. Matur suwun nggih. Kerjasamanipun nggih menika NB Production, NB Video Shooting kalian Tepos Audio. Yuk monggo para kanca sampun siap nggih. Sekalian kita tutup acara. Mbok pilih wonten salah klientipun saking kawula rombongan nggih menika Reok Wahyu Tunggal Jaya ke Asto Pak Marni lan sak rombongan. Nggih gunge pangaksami nggih matur suwun yo monggo dipun laras kalian Wahyu Tunggal Jaya bletre bletre Coreokan terus barengan terus pamit boleh ya. Thank you.
kepena unine. Unine mong renyohake bareng lan kentrong ke tipong suling sigra kendangane. Dasar ayu tambah ayu, dasar manis tambah tambah manis, dasar ayu tambah ayu, dasar manis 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 dewe. Sampun paripurnane begale kagem keluarganipun Bapak Nugroho lan sak keluarga. Nggih menika sepindah malih pilih wonten salah klentunipun kawula sak rombongan ngapunten nggih. Gumi pangasami. Yo para kanca singo bareng. Ya. Lo lo yo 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 yo. Awas awas awas. Thank you.
Sangen wah tunggal joyo reok modern kecil sangen telah ndak bunduk
Kasta pimpinan langsung kalian Pak Marilah sak rombongan. Matur suwun sangat dumateng keluarganipun. Bapak Nugro lan sak keluarga mugia angsal berkah barokah. Matur suwun. Kanca-kanca sing sampun rawuh di pangestu dhateng keluarga besar. Nggih menika Bapak Nugro sak keluarga. Nggih. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.